Pari. Ayo. Ya. Oh, jangan ora subscribe e. Nek subscribe yo. Subscribe iki ning YouTube lho. Ora ning anu lho. Aku pun buka YouTube ning ora aman jenenge sono liwat nang YouTube ku ae. Yes pokoke ditenani. Iya. Mateng ya Mbah Biman. Kemelus Mbah Biman. Mau iki wis ndene ya aku ngetri Pak Dukuh sike. Langsung. Biar ngetri sek ya Mbah Biman. Kalau ini biasa ya Mbak, ngebiar ya Mbak. Kata-kata hari ini Mbak Sunar. Gemebul. Ayo. Endi meneh, Mbah? Namu iki nyangke dhewe. Oh ya. Anakku. Karo sapa, Mbah? Ayo nek radio. Parut deh. Jangan gue berapa barang. Ya. Sing semangat Pak Lid. Iki guys, semangat guys. Pokoke dhewe. Makai domnya boleh terus apa namanya itu Masih santan ya Mbak? Santan. Jangan iwak meneh ya Mbak? Pokoknya terus iki Mbak ya? Terus orang jangan iwak nih jangan kentang. Oh kentang. Nggone mbahmu ki sik nang nggon aku, Wah. Nang omahe ora ono wong. Mbahmu. Wong sik nang kene, Febri nang kene kabeh. Sik nang kene. Biar mateng ya yuk. Kawanan po yuk. Kawanan. Tangi do kawanawan. Mbak Ayu ku boyoke pegel muni. Bar nandur brambang wingi. Ha. Ngelak-ngelak nandur brambang. Kok ya ora kon aku ya kaya wingi kae. langsung udang sutil. Kok nek sok meneh aku nak gentenan yu ora bareng-bareng yu, aku ya dikon ra iso yu. Apaan bareng? Ini nek wong kurang tuh misale mau jane itu ora cukup. Bisa cilik-cilik Mbak, sing rodok gede sithik. Siap. Tongseng aku gelem, Mbak. Tongseng. Temen tuh yuk. Wong iki rasa. Ora kok. Temen.
Payu. Nek kowe ijil. Iki jenenge masak ayam apa iki? Semur ayam. Semur ayam. Semur telur. Endi semur telur? Nah, itu. Oh, sak wajan gede. Yang masak sapa? Sing masak Mbok Yunur. Mbok Nur sop. Mbak Yunur sinten? Sik masak Mbak Yunur sinten? Semur telur. Semur ayam. Sebagian santai terewangi. Pekerjaan tinggal dikit lagi menipis. Hampir selesai. Oh, nah, jenengan ya ora kok, Mbak. Ya jenengan tak ketoke, Mbak. Wis ndek ya, Mbak. Wis ndek kok. Gawe wedange, Mbak. Gawe, Mbak. Tak idarne, Mbak. Nggo ibu-ibu kae. Plastik apa dengan ada cukup ketiga mah ke laut terus. Alhamdulillah. Jo lali ngopi, Mbak. Ya alhamdulillah iso ke laut. Seger waras ya, Mbak ya. Kayak rezekine ya toh. Ini jadi kayak apa pari. Ah, delok meneh panen, Mbak. Toli. Pakai ular. Ya aja, Mbak. Kowe digawe sing santai-santaine, Mbah, wong urip, Mbah. Wes, esok mau ijo. Patang dino gratis. Aku nilai aja esok mau. Patang dino ngopi madang rambayar gratis. Macet. Gratis. Ngopi, Mbak. Kang wedang loro bakir. Ono tamu e. Seminggu. Oh, kae wis nggon. Piring tamu ya. Kot-kot.
Ya Allah, ki mau ki rong mlaku to plastik wae. Dalene wis sak penak ta. Alhamdulillah. Denger omong tak siki mau. Mbak Imas ki ra ngomong nek balo. Wah, Mary Mbak Wanti. Mbak Wanti Mary Mbak Wanti. Bagus. Wah. Nikmat sekali pokoknya. Karena ngomong kamu ngalor Oh iya. Ora ana wektu Keri ya Pak sih? Ker tak? Ceker kayak gobios kayak mungkin. Mas. Wih, Lima mas. kelima. Gimana Mas rasanya Mas baksonya Mas? Mantap. Alhamdulillah. Ya. Tambah lagi Mas. Ya. Kata-kata buat sore hari ini Bu. Salut dengan orang sekitar di sini. Semuanya rewang suami istri. Nah, guyub rukun ya Bu ya. Nah, sip. Alhamdulillah. Nanti masuk YouTube ya. Boleh ya? Diupload loh. Masuk YouTube ya. Boleh ya? Boleh ya? Di subscribe ya. Channelnya Java Ari Aska. Oh ya. Ya. Oke lo, bener lo nih. Mah aku yang guyu. Iya, dadak mateng dulu. Madang. Madang. Boten, nah, boten sakit. Berani supit lagi. Entek anu itu. Nawah iki sing supit iki. Takone ra wani supit meneh, Pak De. Santai ngono lemu. Oh, entek lemu. Yo, El.